siji Pempa bumi banjir bandang nang ngendi-endi ngelingono dunia wis sedelo sing waspada aja nganti do cilaka beda ya yen mula Simbara wis tau kondo iki judule nguri-nguri babat alas mbak cinta aja padha sok sembrono gempur gunung aja nganti padha ajur segarane aja dikurasi wae lestarine donya kudu kita jaga kuwi kabeh mau tugase manungsa bebarengan kabeh wae do elingo uri-uri reresi ing alam dunya masa Gus Simbara wis tau kondo syalalalala babat alas aja padha sembrono gempur gunung aja nganti padha ajur segarane aja digurasi wae Joko kuwi kabeh mau tugase manungsa bebarengan kabeh wae do elingo uri-uri reresi ing alam donya uri-uri reresi ing alam dunia. Iya, salah intro ternyata Mas Galam. Itu jadi judulnya